wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, pangersanipun Simbah Yai Amin ingkang kita takzimi, kita hormati, para kiai ingkang rawuh, pangersanipun sepuh, bini sepuh napa niki? Cimanggu. Pak napa? Rejo Dadi, Pak Lurah ingkang kula hormati. Lurah niki cilik. Niki CEO yang menyamar. Sedaya perangkat Pak Camat, lan sedaya perangkat Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, sedaya para hadirin wal hadirat ingkang kinulya. Nggih pansere ndodok. Nah, kowe. Nggih. Niki pokoke wong Rejo Dadi iki urung tau weruh Kiai Bagus. Nggih, nah ngoten niku ndodok. Pokoke nyong dijagani. Aja ngasih diganggu karo randa-randa kiye. Nggih, pun. Niki acarane peringatan Isra Mi'raj. Jadi Rasulullah niku nate kali Gusti Allah di napa? Diunggahno kali Allah. Dateng pundi? Ki dateng ngarsanipun Allah. Sampeyan ngerti. Jadi menungso niki teng donya niki. Menungso teng donya niki hanya menempati satu planet dari jutaan planet. Jadi planet yang ditempati oleh manusia niki, panggonan ya, sing jenenge bumi niku, sing jenenge iki nang kuping sih iki. Iki aja didepna nang kupinge nyong. Nek banter kuping kula lara, nek nang semene ora krungu. Nggih. Sone mbok sing nang kuping aja ya. Pateni bae sing kene. Lho kula niku dadi iso ngomong Cilacap. Bisa ngomong apa, kerang kepenak. Sing nggih. Iki sone sing nang kuping, Kang. Pateni be aja diuripna. Nggih. Isi. Nggih digeser, diputer madhep rono. Diputer banser iki sing rusak, puter depno ngarep. Iki lho niki. Depno mana?
Nggih. Nah niki kan nek son ngaji niku benten kali son konser. Lah nek konser niku ana sound control namine nggo ngadepi sing main musik. Nah niki kan swara kula dhewe ora krungu ora apa-apa. Nggih. On. Jadi menungso niki kalau Allah dipanggokno teng satu planet kecil di muka di alam raya niku jenenge bumi niki cilik niki bumi niki di hadapan Allah niki cilik. Bumi niku duwe kanca namine Merkurius, Venus. Nah niki bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Niku bumi. Lah bumi itu posisinya teng pundi? Teng langit siji. Jadi sampean iki manggoni bumi neng langit siji. Sementara sing ditunjukkan sama Allah itu iki lagi sing ditunjukkan niku enten 7 lapis langit. Jadi nek sampean metu saka langit siji niki, saka galaksi Bima Sakti niki, niku nek iso metu sampean, niku petuk langit loro. Jarake mbuh ning endi kuwi adohe. Oh petuk langit telu. Petuk langit papat. Metu maneh adoh petuk langit 5. Metu saking langit 5 petuk langit 6. Lah nembe langit 7. Lah Mbah Buyute menungso niku saking langit 7. Jadi sampean iki asline Mbah Buyute mbiyen saking langit sene saking mriki. Jadi menungso niki termasuk alien, termasuk pendatang di sini. Mulakno menungso niku nek teng mriki niki paling apes. Jadi sampean goleki sak kurepe langit iku kebulet niku. Genderane niku lho. Lah mungkin kebulet iku larang kuwi. Gawe maning angel. Nggih, men digeser mawon kebulet. Nek sampean iki mangkano nek ning sini ning bumi niki sampean delok makhluk ning bumi niki sing lahir paling apes niku bayi napa? Bayi menungso. Bayi mentok niku netes langsung nglangi. Bayi wedhus 2 dina golek mangan. Apa meneh bayi garangan. Malah orang ngerti carane priwe, pokoke ngerti-ngerti lahir melayu. Le bayi menungso niku paling apes. Nggih. 9 wulan niku digelek pinggir pager niku mati dirubung semut saking apese. Mulakno menungso niku kenapa kok apes? Sebab pendatang di bumi sing asli mriki yo celeng niku asli. Kadal asli mriki. Mulakno sebab asli mriki ora perlu diurus. Kenapa transmigran itu diurus? Karena sing asli kene yang ngurus awake dewek. Nah, tapi menungso niku senaoso pendatang di sini. Niku menungso niku dititahne kali Allah
kongkon dadi panitia. Jadi panitiane donya niki bumi niki menungsa. Makanya sebab panitia penggaweane oke. Sapi dudu panitia ora ribet uripe. Ya kita lahir mangan pasrahno jagal mati jadi rendang. Wedhus mboten ribet. Wong wedhus niku enteng uripe. Lahir mangan suket pasrane bakul dadi sate beres. Karena menungso niki pancen bukan penduduk sini dan panitia mula ribet kaya acara ngeten sing paling ribet panitia nyiapno son, nyiapno lapangan, nyiapno ngombene kiai, apa ribet. Nah, menungso niku panitia mula ribet. Mangan paling ribet menungso. Wedhus niku nek mangan suket pangan rampung ngising. Lah menungso nek mangan ya Allah saanane dijak napa? Dijak. Sampai karo Gusti Allah kowe nek mangan dongane Allahumma barik lana. Sebab begitu menungso mangan nandur pari. Coba nek emprit ngono, pari dipangan langsung rampung. Lah menungso nandur. Wis ditandur kei pengairan, kei sawah. Soalnya nek sawah ra diurus bacokan karo tanggane. Kita gelut karo dulur sampai negara niki ngurusi sawah, BPN, batas tanah. Wayahe payar gede geke pabrik pupuk. Ana nitrogen, ana ponska, ana urea. Ngurusi panganane menungso. Coba panganane sapi ora perlu diurus seperti itu. Wayahe panen tuku kombi. Wayahe giling beras gawe pabrik seleb. Begitu dimasak gawe pabrik kompor, pabrik rice cooker, pabrik gas. Wayahe dimasak pabrik panci, pabrik piring, pabrik sendok. Munyoi sekali mangan wis rampung. Begitu wayahe dibumboni ana sing nandur bawang, nandur lombok, nandur tomat. Sampai mangan ra enak nek ra dine uyah. Gitu. Wong Cilacap wong di Cimanggu ra duwe uyah. Sing duwe uyah wong Rembang mriko. Teng tambak uyah. Mulane wong Cimanggu curiga, jangan-jangan pas gawe uyah ki nguyu. Pada asine makanya siji jenenge uyah, siji jenenge uyu. Lha nggih, bar mangan ngoten niku njiko anggur merah. Njiko pir tanaman Eropa. Akhirnya butuh negara ngurusi tekane anggur merah, anggur hijau. Menunjuk Menteri Perdagangan, eksportir, importir, bill of lading, letter of intent. Ribete ora umum menungso niku. Arep lahir ono sing gawe rumah sakit bersalin, lahirnya wedhus dilatih mbokne pun beres. Rumah sakit bersalin, menungso niku ribet. Mulakno menungso niku nek ngurusi ribete menungso uripe enak. Mulakno angger menungso kok gelem ngurusi menungso uripe enak, soalnya menungso niku paling ribet. Kaya panitia enak ribet lungguhe nang dhuwur panitia bisa salaman karo kiai nek sing ora panitia dadat tok kayak ki panitiane nyambut wah gila enak. Lha mulane menungso niku nek gelem ngurusi menungso ribete menungso uripe enak. Ngurusi ndase menungso enak uripe. Duwe pabrik jilbab triliunan. Ana sing duwe pabrik semir ngurusi rambut. Ana sing duwe pabrik sampo. Ana sing gawe pabrik gunting. Sugih kabeh. Ana sing ke pabrik peditok ngurusi tuma.
Lah nggih, raine menungso niki nek ana sing ngurus enak uripe, gawe pabrik skincare. Glowing. Ngurusi alise menungso, pabrik napa? Alis, pensil. Esido ngisore niki, duit tok niku. Ngurusi idep kurang dawa. Maskara sambung kebyok-kebyok. Kayak idepe jaran. Terus matane ben warnane ijo, softland. Pipine ben abang napa? Blush on. Nggih. Terus untune ben resik, odol. Sikat. Nggih, kumur-kumur. Begitu untune monyong, pager. Sugih kabeh jenggot. Duit tok menungso paling ribet. Iki awake jur nggo klambi. Klambi macam-macam beraneka macam niki triliunan aset konveksi. Medun sithik. Udel. Ngisore udel iki malah duit tok. Nggih, pabrik kathok. Lha pabrik kathok niku ya gara-gara ngisore udel. Kathok dawa, kathok pendek, simpak. Ana sing segitiga, ana sing T. Zaman kula simpak niku segitiga warnane biru. Bolong-bolong mereknya Sony. Lah macam niku urusane ribet. Ana sing urip khusus nguruti silit. Enggak ngurus silit, menungsa niku disilit. Niku sing gelem ngurusi silit niku sugih kabeh. Gawe pabrik WC. Mereknya American Style. Toto. Ana sing gawe jumbleng. Loh, itu roda ekonomi berputar niku. Nek silite banter metune entro stop. Nggih to diatap, diapet. Macet dul kolak. Ana wong ngurusi tangane wong sugih, pabrik kutek, ketokan kuku, cincin, gelang, jam tangan. Ana sing regane 11 miliar, jame Sahroni. Menungso niku paling ribet. Kenapa menungso paling ribet? Sebab menungso niku mboten asli mriki. Lha mila sampean kudu sadar sebab menungso ora asli mriki. Mula ket awal menungso niku teng mriki ribet. Tur menungso teng mriki niki menangan. Napa menungso nek niki sing iso ngalahno menungso? Ora eneng. Sapi kalah. Gajah kalah. Gunung niku nek wis ketekan menungso, entek niku. Dibegu. Hutan ketekan menungso, entek. Kali ketekan menungso, rampung wong ketekan panitia kok. Jadi jadi mula menungso niku menangan mula sampean ning donya niki bejo lahir dadi menungsa. Ana langit angkasa kalah kayak pesawat, lautan bikinkan kapal, watu atos gawe stone crusher. Apa sing ra kalah karo menungsa? Mulakno menungsa iki kudu syukur lahir dadi menungsa, syukur sampean lahir dadi menungsa. Dadi menungsa, syukur, kudu syukur. Mula aja pisan-pisan ya Allah, uripku kok rekoso. Aku wis ora kuat. Jangan gitu, ndak boleh karena menungso niku menangan. Seluruh makhluk ning donya niku wedi karo menungso. Macan ana menungso mlayu. Apa maning wedhus? Ana menungso wedi dhek. Menungso rabi mati. Menungso mati melok dimateni. Menungso sunat wedhuse mati. Menungso lahir wedhuse mati. Dadi wedhus yo wedi karo menungso. Ana pitik matinan nek ana menungso. Nggih to matinan ana menungso. Mangano menungso niku menang
menangan. Sebab menungso menangan, mula awak dhewe kudu syukur lahir dadi menungso. Jadi jangan pernah menyesal. Coba sampean lahir dadi garangan, sengsara uripe. Arep mangan ae tolah-toleh ngenteni ra eneng wong. Sak umur urip nyolong pitike wong. Apa maning dadi codot. Sak umur-umur nyolong. Dadi mulane urip kok dadi menungso niku matur nuwun. Cuman menungso niku napa? Menungso niku saka kono, saka akhirat. Di langit ketujuh sana kampung asline menungso. Mangkano menungso niku lahir neng kene niki transit. Kok kon dadi paniti ben donyane reja serame. Coba nek donya dipasrahno malaikat, donyane sepi. Malaikat sepi, ora ana dangdutan nek ana malaikat. Malaikat ora rabi, berarti son rapayu. Jajan rapayu ya ora ana son horeg. Utawa donya dipasrahno iblis ngono, sepi. Serem tok. Lah mulane donya niki dipasrahno menungso menangan, sedaya makhluk niku terancam nek menungso. Wit gede terancam ditebang. Gunung terancam dibego. Mulane wingi kok Covid niku nah menungso mati kabeh, ora masalah. Donyane tambah aman. Iwak gede maning, uwit aman, ra ono sing nebang. Mentok ora ono sing rica-rica. Aman dadi dongane kewan-kewan menungso kok isih urip rantentek ngono. Niku. Nah, menungso niku asale wonten saking mriki saking langit pitu. Mulane menungso niku dijanji sesuk bali maneh ya. Innalillahi wa inna ilaihi bali niku lah. Mula menungso niku ben ora lali nggih, ben ora lali nek bali. Niku diceritakno terus karo Allah. Menungso kawitan. Bahasane kan inni ja'ilun fil ardi khali. Aku bikin pemimpin di sana. Nah, waktu dialog itu terjadi di mana? Yo neng langit mriko. Langit pitu. Tonggonan karo iblis, tonggonan karo malaikat menungso. Dikirim mriki. Nah, menungso kawitan nggih sami. Nabi Adam pertama medun teng mriki nggih sami. Nggih bingung teng mriki. Mangkano Nabi Adam niku anake ngubur wong mawon mboten ngerti carane. Sebab napa? Urung ana contone. Qabil mateni Habil ra ngerti carane ngubur, masih primitif itu sik kuno. Jadi Nabi Adam itu cerita manusia, masih manusia Flintstone carane ngono. Manusia kuno. Mungsuhe tesih dinosaurus ngoten niku. Tapi kan Nabi Adam itu gede. Lho sampean iso mbayangno ngubur wonge menungso, mbah buyute menungso kawitan ora ngerti carane. Berarti kan isih zaman bahula. Nabi Idris karena wong wis mulai akeh isin. Mula Nabi Idris dan umatnya wis mulai belajar ngangge klambi. Makanya Nabi Idris dikenal sebagai penjahit karena lagi latihan nganggo klambi. Nabi Nuh keneng banjir mati. Soalnya nopo? Kapalnya lagi siji. Mula menungso belajar engko nek ana banjir meneh mati, padha gawe kapal. Sakniki wis akeh kapal. Zaman Nabi Ibrahim menungso dicokoti nyamuk mati. Bahkan Raja Namrud dicokot lamuk mati. Karena apa? Ya zaman semono nyamuk isih menangan. Saiki nyamuk kalah geke baygon, geke sovel, geke autan. Zaman Nabi Sulaiman menungso nek kepengin ngangkat abot nganggo jin. Makanya terus sampai nenek moyang kita masih punya ilmu menggunakan jin untuk ngangkat
berat. Cuman ngopeni jin yo angel. Dadak nganggo menyan, dadak nganggo wedhus kendhit, pitik cemani, ribet. Akhirnya menungso gawe kren, ombeni solar beres. Bego. Menungso menangan itu salah. Zaman Nabi Sulaiman yang mengatur kisah cinta Ratu Balkis dan Sulaiman ikut jin. Makanya wong Cilacap zaman biyen tesih kathah sing nganggo jin untuk ngurus cinta. Cuman kan ribet. Jin cinta niku. Jaluk menyan, kembang setaman, terus golek wit gede kongkon maca sunamata kaji-kajiku jaran goyang tak goyang-goyang. Angel ribet. Akhirnya sakniki ora perlu wisan cinta kok nganggo menyan, cinta tumbuh bersama Pajero Spot. Menungso mulane menungso menangan. Zaman kaya ngene jatuh cinta kok golek wit gede nganggo menyan, wong kuno ke kalah. Lagi proses ngene, Avanza lewat, I love you. Loh, zaman Nabi Sulaiman, makanya iki menungso, sampeyan tak ceritani menungso. Celeng nek sampeyan iki menungso. Zaman Nabi Isa, wong kena lepra, mati. Saiki kena lepra suntik ping 3 garing. Lho mangakno lama-lama malaikat ya engko suwe-suwe ya prei. Jin wis kathah sing prei niki jin. Jin saipi angin pensiun. Kalah kali pesawat. Jin sing manggon ning piring untuk mencari barang hilang pensiun. Kalah kali CCTV. Lho mangano kiai-kiai sekti kaya ngeten iki pun kathah sing pensiun. Dhisik nek wulan sura, wong-wong teko, "Yai, kula nyuwun ilmu tempiling pingsan." Tangan kanan rumah sakit, kiri kuburan. Lho kok setahun-tahun ndak niki akhir-akhir niki wis ora payu ilmu ngoten niku. Napa sih kok ora njaluk maneng saiki ngono? Lah garai kere, Yai. Lah kok garai kere? Nempiling wong sakniki 20 juta, Yai. Lah, manusia ini dinamis. Malaikat pusing karo menungso. Malaikat sing nunggu bayi lahir, itu pusing. Jatah lahirnya dina Jumat, dina Rebo wis metu, disesar. Mulane bocah sakniki niki nek kongkon muni di pelet nggak bisa, karena ra duwe weton angkatan. Dateng pundi ya? Nggih. Istirahat mawon tenan. Pun sepuh. Lho nggih. Nggih menungso nggih ngeten iki, nek pun sepuh nggih kaya Mbah Amin ngoten. Mulai mriyang, mulane mumpung sih enom ngeten iki gagah. Laire lemes, tuweke lemes. Lha niku menungso. Dadi menungso niku indah uripe niku. Mulane sampean saiki aku tak takok Pak Camat to. Umur pinten Pak Camat? 53. Orang usia 53 niku mengalami donyane wis bulet niku. Berapa yang hilang dari usia kita ini sekarang? Ayo. Pemuda tahun 90 nek kepengen ndelok Afrika niku ngenteni flora dan fauna. Itu 20 tahun yang lalu, 30 tahun yang lalu. Saiki TV-ne ilang. Mbiyen ngenteni flora dan fauna dinteni sedina sing metu Harmoko. Murdiono. Tahu-tahu saiki ngerti-ngerti TV ilang. Baru 30 tahun yang lalu TV wong sak kampung deleng ning ngarepe omah ning latar bareng-bareng nyetrumno aki. Ini tahun 2026 TV wis ilang. Aneh karya Sapari, ora eneng. Biyen nek kepengin ngrungokno musik tuku kaset. Engko nek kasete lagune apik dibaleni terus bundet. Lagune ngliyor-ngliyor niku to nggih. Lagu misalnya Rumah Irama, kalau sudah tiada
Wong bulet kasete. Begadang jangan, pulangkan saja aku bulet kasete. Saniki ngerti-ngerti kaset hilang. Dulu tahun 90-an ke bawah ngerungokno radio Brahma Kumbara. Saiki radio hilang. Betapa dunia itu cepat. Kalau kita dulu jatuh cinta, indah, Pak Camat, indah. Kangen ngono golek kertas warnane pink. Nang pasar, ambu wangi, ambu mawar, aja ambu melati, ambu gendruwo. Terus mulai nulis, untukmu kekasihku yang merantau di Korea. Entah kenapa semenjak kepergianmu aku merindukanmu. Setiap melihat bayang-bayang sesuatu seperti melihat bayang-bayangmu. Perih kekasihku merindukanmu. Tapi kenapa setiap aku merindukanmu yang hadir malah wajah bapakmu? Dia memang kejam, gak ingin kita bersatu. Tapi kerinduan harus kutahan karena demi masa depan kau, aku, dan anak-anak kita nanti. Aku tahu malam hari ini pun kau merindukanku. Karena kata rembulan kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Dan di saat aku merindukanmu yang terdengar malah lagu Isabella. Aku takut ini lagu tentang putus kekasihku. Habis kata-kataku. Cendrawasih burung irian, terima kasih dan cukup sekian. 4 kali 4 16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Golek perangko dijual templekno. Saniki ngerti-ngerti surat ilang, perangko ilang. Nek kangen karek ngene tok. Nek wong kangen saniki gini. Ngene tok. Kalimatnya mboten dawa meng mah. Loh. Jadi dunia itu cepatnya luar biasa, menungso. Semua serba nggak pasti karena semua berubah. Yang tidak berubah itu apa? Bahwa manusia akan pulang kembali kepada Allah. Mangkano menungso niku ben inget akan pulang kepada Allah, selalu dikirim utusan hanya untuk mengingatkan. Terserah kamu hidup di sini mau seperti apa, yang penting kamu ingat akan kembali kepada Allah. Nah, kita ini hidup di tahun 2026 ini yang kebetulan kasih peringatan ke kita itu adalah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ono sing diperingatkan kalian Nabi Ibrahim zamane Namrud. Ono sing diperingatkan zaman Nabi Nuh. Ono sing diperingatkan zaman Nabi Musa. Ono sing diperingatkan zaman Nabi Isa. Itu semua apa dalam rangka memperingatkan. Makanya ada nabi-nabi, ada utusan. Lah, Nabi Muhammad tuh tugasnya ke menungso. Jangan lupa kamu kembali kepada Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sing Nabi Ibrahim dan Siti Syarah melahirkan Ishak niku duwe anak Yakub. Yakub niku utawa Israel duwe anak rolas jenenge Bani Israel panggonane teng Filistin. Jadi ketika Nabi Muhammad manggon neng Makkah wonten Masjidil Haram, pada saat yang sama ono pengikut Nabi panggonane teng daerah Filistin. Mangkano persoalan terbesarnya Rasulullah adalah menyelesaikan problem umat yang ada di Masjidil Haram sama yang di Masjidil Aqsa. Nah iki kudu dirampungno karo Kanjeng Nabi. Pertanyaan-pertanyaan itu berat bagi Rasulullah.
Karena apa? Ini nggak bisa dikarang, kudu ilmiah, kudu sesuai dengan apa rahasia-rahasia kenabian lah. Itulah maka Nabi Muhammad dikasih bekal sama Allah. Wujudnya apa? Ya Isra Mi'raj untuk disekolahi. Cara wong sakniki ditreot Kanjeng Nabi niku. Mangkano Isra Mi'raj niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Mboten minal Masjidil Haram ilal Majnang ngono mboten. Mboten minal Masjidil Haram ilal Cimanggu. Karena problem terbesarnya Nabi itu menghadapi tekanan Filistin. Niku. Nah milo ayat niku subhanalladzi asra bi abdi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barokna haulahu. Dua-duanya ini barokah. Yang di Filistin ya barokah, yang di Makkah ya barokah. Dan sampai sekarang barokahnya tersebar ke seluruh dunia. Yang Yahudi Nasrani pusatnya Filistin melahirkan peradaban teng Eropa. Bangsa-bangsa Eropa sing bangun secara modern niku supportnya saking Palestina, saking Taurat, saking Injil. Nah yang kita di Indonesia berkahnya Masjidil Haram. Lu kan ini barang. Lah napa kedadak linuriyahu min ayatina, untuk ditunjukkan pada kekuasaan Allah. Ya harus dibekali karena ini problemnya adalah problem konflik antar keturunan Ibrahim sing siji Masjidil Haram, siji Masjidil Aqsa. Milo akhirnya terus Nabi Muhammad diangkat teng langit untuk apa? Kasih pembekalan biar konflik ini nggak berkelanjutan. Milo terus diunggahno langit, terus itu dipethukno kali Mbah Ibrahim. Makanya Nabi Muhammad itu petuk Nabi Ibrahim salah satunya. Untuk menyelesaikan bener-beneran antar putu. Maka begitu petuk Mbah Ibrahim ya Mbah dari Kanjeng Nabi apa ngoten niku. Niki putra-putrane panjenengan, putu-putu jenengan sing te Filistin niku takon, kok iso kula niku ngaku turunan Nabi Ibrahim niku Nabi Ibrahim teng Mekah niku buktine pundi? Ya nek ana sing takok buktiku ning Mekah ya kae. Aku mbiyen sing babat alas Mekah, aku iki danyange wong Mekah ngono kan. Sing bangun Ka'bah kono ki aku. Itu Ka'bah iku mbiyen aku sing bangun. Ning dudu tekku, iku mbiyen bangunan yang sudah runtuh. Yang pertama kali make adalah Nabi Adam. Nah, itulah bangunan pertama sing tak dandani jenenge Ka'bah iku. Itu yang disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah itu. Lah aku nggo bukti ya bahwa aku tahu neng kono. Nah iku pas aku setelah bangun Ka'bah, aku ndonga, Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Lah pas aku ndonga iku nyitak sikil. Nah sikilku ning kono kuwi iku citakane. Kuwi jenenge petilasanku. Nek dene ana wong takok aku iki manggon ning Mekah apa ora, kae petilasanku lho. Makom Ibrahim citak sikil loro e. Jadi aku iku ya ora meng ning Filistin, nak aku ya mbiyen sing babat Allah ya aku. Lah mbahmu Mail waktu ngrewangi bangun Ka'bah iki turu-turu ning kono kae, lah mulo panggonan kae engko nek medun teng ngerono jenenge Hijir Ismail. Untuk buktikan itu ben ributnya ben ra terus-terusan. Lah mbahmu Hajar waktu golek banyu kan kayak pentol kono karo pentol kono mloya mlayu kae ki sofa marwah aku teng ngerono. Lah waktu aku motong mbahmu Mail digodho iblis tak balangi lah kae Jamarat ula wusta Aqobah. Lah engko nek mbok anu biyen iki aku ning kono goleki petilasan-petilasan kuno iku tinggalane mbahmu Adam. Makane aku kok jelasno kowe ora patek paham, wis kono pethuk munggah dhewe pethuk mbahmu Adam kono. Akhirnya Nabi Muhammad marani Mbah Adam di situ itu.
Piye to Mbah ceritane mbiyen? Oh aku mbiyen ya ning kene asliku iki kampungku iki kene. Cuman aku mbiyen dikirim ning bumi kono ki lho. Lah aku karo mbahmu Hawa iki dipisah. Aku medun dhisik. Nah, nenekmu Hawa itu belakangan, udah turun belakang. Nah, saat diturunkan sendiri itu aku rindu karo mbahmu Hawa itu. Tak cari kemana-mana nggak ketemu. Tahu-tahu pas tak teriaki Hawa, itu ada jawaban, ono jawab, Mas Adam. Nendi ki Hawa. Tak goleki ternyata mbahmu lungguh ning dhuwur gunung itu loh. Iku ning dhuwur gunung itu. Terus tak temu Hawa, Mas Adam. Akhirnya mbahmu Hawa arep turun goleki aku, tak seneni. Jangan, kamu jangan turun Hawa. Kenapa? Apa aku rindu kok, Bang? Mas, jangan, kamu jangan turun, karena kalau kamu turun ke sini nanti ada contoh buat anak cucu kita, perempuan no ngejar laki-laki itu. Udah biar aku aja situ. Akhirnya Nabi Adam naik, hamko hamise julalo, naik. Terus di atas gunung berpeluk teletabis itu. Nah, gunung yang tempatku bertemu itu tempat itu nanti kamu ingat, itu abadikan. Itu namanya Jabal Rohmah. Loh, makanya begitu Nabi Muhammad turun, pengalaman komplit. Ono sing takok meneh, endi tinggalanmu Mbah Ibrahim? Ha iku sikile nang kono citane. Mbahmu Mail nanti, oh ya wis kono. Jadi akhirnya problem Masjidil Haram karena Masjidil Aqsa itu beres. Sing Nabi Muhammad menempati Masjidil Haram, Yahudi Nasrani menempati Masjidil Aqsa. Tapi jenenge tinggalane Mbah siji padha-padha Mbah Ibrahim, mula ya kadang rebutan warisan. Makanya terhadap Palestina sing Yahudi Nasrani Islam ya gegeran wong pancen sadulur. Hindu ya mboten, Buddha nggih mboten, wong niku tinggalane ning India kono. Mungkin Nabi Ibrahim ya tahu ning India, mungkin kita tapi kudu dicari itu. Sebab teng India niku enten dewa Brahma. Lah jangan-jangan dewa Brahma niku ya Ibrahim. Soalnya nek disebut dalam Islam Ibrahim istrinya Sarah, nek disebut Abraham istrinya Sarah, nek disebut Brahma istrinya Saraswati ku napa padha-padha Sarahe. Nah saiki nek ibadah kan mirip. Wong Hindu Buddha ning candi watu, Islam Ka'bah ya watu. Wong Nasrani Yahudi Islam ya padha-padha nganggo banyu. Siji banyu urapan, siji banyu gangga, siji banyu zam. Ayo. Wong Islam muter Ka'bah ngiwa klambine putih, wong Buddha muter candi ngiwa klambine kuning. Wong Islam nek ibadah suci tahallul, wong Hindu Buddha nek ibadah suci digundul. Loh, jangan-jangan bodoh, tapi yang paling dekat Yahudi Nasrani Islam. Mulano gelut teng Filistin. Mulano sampean nek ana wong kok rebutan sawah, ya mesti dulur. Nggih mboten. Ora ana rebutan karo wong liya. Nah ini kan kudu dirampungno, makanya diselesaikan. Nah begitu pulang ya fakta-fakta sejarah itu harus komplit. Nah itulah sebabnya makanya orang kalau mengaku harus bawa bukti. Makanya Nabi Muhammad turunan Ibrahim, lan dibuktine. Lah iku makom Ibrahim. Mbah Mail nanti, aku Mbah Mail neng kono. Mbah Hajar, aku Safa Marwah. Loh makanya Islam itu harus sampai anak cucunya biar nggak keselip-selip, harus mengingat sejarah itu. Nek iso ya paranono, nek ra iso ya online parani, jenenge umroh utawa haji. Jangan lupa doakan, sebut setiap hari. Mula Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad kama shollaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Jadi Islam. Jadi pembekalan carane Allah ya ini ku dikei Isra Mi'raj. Untuk menjelaskan keberpihakan warisan-warisan masa lalu di muka bumi. Mangkano kita niki akhirnya munggah ono pelajaran umroh, ono pelajaran haji,
Bahkan ada pelajaran bagaimana berkorban setelah haji itu untuk itu. Jadi peringatan, tapi kalau mau memperingati Isra Mi'raj sebenarnya orang diajarkan tentang memahami bagaimana uang itu kalau menyebut masa lalu orang itu terus tanpa bukti kudu dibuktekno. Makanya saiki misalnya ana wong ngaku putune nabi ya kudu dibuktekno. Ora nggawa bukti ya prei wis ngono tok. Wis sami. Nabi Muhammad ngaku putu Nabi Ibrahim ya nggawa bukti. Ora nggawa bukti ya prei. Lah ini kan pelajaran dasar tentang bagaimana ketika orang memahami masa lalu. Dan niku mulane Kanjeng Nabi diunggahno Isra Mi'raj untuk memotong. Wis aja ribut, semua punya sejarahnya masing-masing. Lah mulane Kanjeng Nabi niku wong pancen niku sekolahe Nabi, ya sekolah dhewe. Ya Allah sama Rasulullah tok sing ngerti, liyane ora ngerti. Mulane nek budal Isra Mi'raj ya Kanjeng Nabi, Buraq karo Jibril. Makanya kalau Isra Mi'raj disebut sebagai mukjizat, ya mboten saged wong ora ono seksine. Mukjizat itu lah seksinya ada. Rame-rame di seksine Isra Mi'raj nih. Ini, nah salah satu di sana ditunjukkan setelah kowe ngurusin yang dunia dan apa sejarah dunia sudah kamu pegang untuk menyelesaikan problem ini, ingatkan umatmu ini sesuk balik rene naik ke sini lagi, nanti kembali ke sini, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jangan lupa bahwa kita ini nanti akan pulang. Maka sebelum kamu pulang, data-data langit harus kamu kuasai. Makanya Kanjeng Nabi niku disuduhno data langit. Yang tercatat di langit itu print out-e dijelasno. Hardise enten teng langit itu pusat data. Namine Lauhil Mahfuz. Itu kan pusat data. Supaya sesuk kamu balik ke sini ini nggak pangling, maka data-data langit kita keluarkan. Nah itu data langit apa? Namanya rukun iman, rukun Islam. Makanya kamu harus tahu iman kepada Allah. Karena nanti kalau kamu balik ke sini, kamu ketemu Allah. Ojo ngasih kowe ning donya nanti balik ini ra kenal karo Gusti Allah. Mulane kongkon iman kepada Allah. Wa malaikatihi, lan kudu iman ro malaikate Allah, karena nanti kamu kalau balik ke sini kamu ketemu malaikat. Kalau kamu nggak pernah belajar tentang malaikat, jangan-jangan kamu balik ke sini ketemu malaikat mbok kira monster. Wa kutubihi, dan belajar kitab Allah, karena kitab Allah itu bahasa besok di sana itu bahasa Al-Qur'an. Bal huwa Qur'anum Majid fil Lauhim Mahfuz. Makanya kamu belajarlah Al-Qur'an, karena nanti kamu kalau balik ke sini kamu ketemu bahasa Al-Qur'an. Makanya silahkan kalau ngambil paket lengkap berarti 30 juz. Kalau mau ngecer ya nggak apa-apa, ada eceran namanya Yasin, merek tokonya namanya Yasinan. Kalau kepanjang ya sudah ngambil paket apa? Paket kulhu, paketnya tahlilan namanya. Kalau paket kulhu masih kepanjangan ya paket seayat. Kalau tukang kelahi ya idza batostum jabarin. Kalau istrimu cerewet paket satu ayat sumum bukmun umyum faum la yarjiun. Kalau itu kepanjangan ya paket satu huruf. Kalau dipanggil suamimu jawaban nun. Itu nun itu kan satu huruf. Wal qalami wa ma yasturun, satu huruf loh. Itu makanya kamu harus ngerti. Okay. Nah itu makanya Imam Muhammad Waqutubi warasulihi, kamu harus tahu nanti kalau kamu kembali ke sini, ini koordinator umat itu namanya Rasul. Kamu umatnya Nabi Muhammad, maka biar nggak kesasar nanti ikut rombongannya Nabi Nuh. Harus ngerti karena koordinator akhirat itu para nabi.
Wal yaumil akhir, kamu harus ingat kalau sudah nanti balik ke sini, jangan lupa, nggak usah pengen kembali ke sana. Sananya sudah kiamat, sudah buyar. Jadi kamu nggak usah bayangkan balik ke bumi, karena bumimu wis bubar jenenge kiamat. Kalau kamu balik ke sini itu semua ditentukan oleh Allah, maka di sana belajarlah menerima ketentuan Allah. Wabil qadri khairi wa syarrihi minallahi ta'ala. Baik buruk ketentuan Allah. Ini pelajaran nanti kamu balik ke sana biar nggak dianggap pendatang haram. Itu. Nah, kalau kamu balik ke sini pendaftaranmu jangan sampai hilang buku indukmu. Maka registrasimu tetap harus ada bahwa kamu adalah bagian dari penyembah Allah. Makanya kamu harus asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Registrasinya harus ada. Wa tuqimus sholata, dan kamu harus menjalankan sholat. Karena sholat ini sistem online antara langit ke-7 sama langit 1. Nah, kamu tak bekali caranya online. Makanya Rasulullah ketika sampai sana diajari online biar berhubung dengan sana, dengan lauhil mahfuz, dengan sholat. Nah, terserah kamu mau mengambil paket lengkap ya monggo, sehari 5 kali. Kalau paket hemat ya seminggu sekali Jumatan. Kalau paket irit ya setahun sekali lebaran. Karena nanti kalau kamu sampai langit, orang di langit itu paling seneng sholat. Jangan sampai kamu sampai sini, wah ini senam apa buyar, saduk sama malaikat. Nah, kamu kalau di dunia sana jangan lupa orang lain, maka keluarkanlah zakat. Karena apa? Manusia itu hidupnya bersama orang lain. Duduk di sini ternyata Cina juga hadir. Walaupun orangnya nggak datang, speakernya datang. Walaupun orangnya nggak datang, tisunya datang. Ya, hidup itu nggak bisa sendiri. Orang Cina nggak datang, kipas anginnya datang. Orang Perancis nggak datang ke sini, tapi skincare-nya datang. Ya, hidup itu bareng-bareng begitu. Ini kan makanya agama pun hidupnya bareng-bareng. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Itu sing dikehendaki menjadi baik oleh Allah, dikasih ngerti urusan agama. Khaironnya nakirah, maknanya khairon kamilan, kebaikan yang sempurna. Baik sempurna bukan milik manusia, itu milik Allah. Maka kalau ada manusia baik pasti bareng sama yang lain. Sholat itu baik, tapi dia nggak bisa sendiri karena sholat itu nutup aurat. Tutup aurat itu kain itu diurus sama pabrik kain. Yang bikin pabrik kain itu Cina. Makanya kiai sholat nggak boleh ngamuk sama Cina. Cinanya pergi, orangnya udah. Orang bikin masjid untuk sholat, tapi wudhu pakai air. Wudhu pakai air diurus sama pipa sanyo sama kran. Wudhunya pakai air, yang wudhu kiai, pipa sanyo krannya yang bikin mas pion. Bikin masjid pakai semen, karena batu kalau pasir nggak akan bersatu tanpa semen. Orang pergi haji ya nggak masalah, tapi harus bayar bank. Bank itu punyanya Bank Devisa New York, perusahaan Yahudi. Sampai nggak mau pakai bank, nggak pergi haji, karena pilot yang nggak mau dikasih UNH. Terus bank haram ya nggak jadi berangkat sampean. Begitu mau berangkat naik pesawat yang bikin orang Yahudi Nasrani. Nah, tiba-tiba Yahudi bunuh semua, renang sampean. Loh, jadi hidup ini bareng-bareng orang banyak. Makanya kayak pengajian ini baik apa bukan? Baik, pengajian ini baik sekali. Terus yang paling baik siapa? Ya saya, kiainya. Iya, kalau pengajian ini baik, saya yang paling baik. Tapi saya nggak boleh mengaku paling baik, karena saya baik kelihatan di sini diundang sama panitia. Kalau nggak diundang panitia nggak ke sini. Iya, panitianya datang, namanya Hindun, nggak tahu mana orangnya. Oh itu sambil nangis-nangis, Gus, ayo datang. Iya dasar kamu Dun. Adik kelas saya dulu sekolah.
Akhirnya ya wis Ndun, aku berangkat. Tadi malam masih nggak percaya saya di Ciamis dijemput. Loh itu. Nah kalau saya ke sini karena ada panitia. Lah kalau gitu baik saya apa baik panitia? Ya nggak bisa, saya nggak datang panitianya juga jelek. Loh baik baru 2 itu udah ribut. Itu apalagi kalau sampean ikut-ikut, yang baik ya kami Kiai. Nah kok kamu? Ya karena kami mau datang. Kalau kami nggak datang, ini bukan pengajian Kiai, lah apa cek sound. Lah kalau nggak ada orang di situ semua, ini kan uang deleming. Kata tukang tenda, yang baik ya saya Kiai. Kalau nggak tak pasang tenda bubar, kepanasan. Padahal yang masang tenda biasanya sholatnya juga nggak terlalu rajin. Iya kan? Iya kan? Tukang son, ya sing baik ya saya Kiai, kata tukang son. Loh kok tukang son yang baik? Lah iya kalau sonnya tak matiin bubar. Kata panitia ya tetap saya yang baik Pak Son. Kalau mbok pateni ya nggak tak bayar. Loh, baik itu mana pernah berdiri sendiri? Ayo. Sampean makanya kalau jadi orang baik jangan sok-sokan, karena baik itu bareng maka jangan lupa keluarkanlah zakat. Itu untuk mengingat bahwa manusia nggak bisa hidup sendiri. Yang ketiga, yang keempat adalah puasa. Puasa itu untuk apa? Mengingatkan kita kembali ke sana, ruhani, jasadnya ditinggal. Jasad itu buatan dunia. Makanya orang harus puasa karena jasad ini berat. Karena kebutuhannya kebutuhan dunia. Nah, ruhani ini akhirat, seperti alat rekam. Seperti syuting itu. Syuting itu ngadep saya nggak ada masalah, wong seluruh rekamannya diserahkan ke kartu memori. Manusia juga sama hidupnya, melihat apapun direkam oleh ruhani. Nah kalau bisa kembali itu rekamannya bagus. Orang kalau jasadnya kuat, nafsunya gede, rekamannya pasti jelek. Lihat tetangganya beli TV, oh paling kredit, rekamannya kredit. Tapi kalau nafsunya sudah bagus, orang lihat beli TV, alhamdulillah, rekamannya alhamdulillah. Sendal hilang kalau orangnya masih emosian, oh wedus, rekamannya wedus. Begitu rekamannya diputar ada wedusnya, wedus dipanggil, dus kenapa kamu ada di hatinya orang itu dus? Anu ya Allah, saya difitnah nyuri sendal. Padahal dia tahu gak ada seumur-umur sendal kok dicolong wedus. Tapi kalau orang emosinya udah kendo, alhamdulillah. Sampai orang lihat ayam naik masjid itu, kalau orang udah hatinya kendu, itu lihat jamalullah, keindahan Allah. Alhamdulillah ayam naik masjid. Apalagi nelek jerot, alhamdulillah santriku bisa praktek toharoh, membersihkan telek dari atas masjid. Baik terus, akhirnya kembali kepada Allah, rekamannya baik. Maka bulan puasa diusahakan apa? Menahan hawa nafsu, ikut puasa. Kalau kuat ya penuh, kalau nggak kuat ya depan belakang. Tengahnya bolong kayak poso kendang. Tapi jangan sampai menjadi orang Islam yang paling buruk di bulan Ramadan. Siapa? Ada nggak puasa, ikut lebaran, ngecat rumah, suku parah. Ini betul. Wah itu orang paling parah itu. Nah, watahujal baiti, dan pergi haji untuk melihat sejarah masa lalu. Loh itulah makanya begitu sampai ke sana biar orang tahu. Sholat enggak, begitu lihat orang sholat tuh, iki senam ya deportasi sampean. Lihat malaikat dikira monster, deportasi. Makanya iman Islam di sini ini adalah cara agar kita sampai di sana tidak kaget dengan perilaku orang langit. Itu loh, makanya di situ diajarkan gitulah. Nah itu yang orang Jawa bilang, urip ojo lali sangkan paraning dumadi. Itu kan bahasa Jawa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un itu diajarkan di Cilacap, ojo lali sangkan paraning dumadi. Cuman dulu orang Jawa itu ngajarinnya bagus, pakai tembang, pakai nyanyi, karena orang Jawa hobinya nyanyi. Sampai sekarang orang Jawa kan hobi nyanyi, orang Cilacap.
Lihat mentok mentok tak kandhani, wong mentok kok dikandhani. Lihat lintang ya ning tawang ana lintang cahayu. Lihat delok pipa lho nyanyi, tak tutuk nganggo pipa ledeng. Lho sampai bojone minggat itu saking wong Jawa seneng nyanyi kok dang Bali Sri nyanyi. Nah karena dulu orang Jawa itu suka nyanyi, maka diajarkan tembang kehidupan ojo lali sangkan paraning dumadi niku dengan tembang, diarani tembang maca pat. Napa maca pat? Uripmu nek iso ojo lali macanen barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing saking langit 7 niku wau medhun ning donya. Niku manggon jero raga kancane papat nyawa niku sebelah tengen malaikat loro bagian ngejak apik gandoli elek, sebelah kiwa iblis loro nyasarno menungso iki jenenge jin korin kali hafadha. Wong Jawa supaya ngerti dijenengi sedulur papat lima pancer. Mulakno pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur kiwa. Pengen bojo ayu nek dulur tengen macane ya Rahmanu ya. Nek dulur kiwa sunamata kaji ajiku jaran goyang. Pengen rusak, pengen rusak, pengen kuat nek dulur tengen la haula wala quwata illa billah. Nek sing kiwa kiye sunamata kaji ajiku Bandung Bondo poso. Pengen sugih nek tengen ya fataku ya rozak salat duha. Nek kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung kawi kayak kowe longge. Lah mulakno kiai kali dukun kiai pada kiai tirakate kuat ya sekti, dukun rata wadus ya sekti. Goleti pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun rata wadus ya ketemu wong padha padange. Meng padange seje, siji padange lampu, siji padange omah kobong. Goleti pitik ilang ngangge lampu, pitike ketemu lampune isih utuh, ngangge pitik ngangge blarak digendel diobong, pitike ketemu blarake entek kok obong. Iki bedane nar kali nur. Pengen tok. Ya, makanya sedulur papat lima ancar. Nah, mulane napa tembange menungso urip kang kawitan Mas Kumambang napa Mas Kumambang? Kemambange nyawa medhun ngalam sambut ngapati mitoni wacakno Quran wacakno selawat supaya nyawane tenang. Lah nek wis bar Mas Kumambang nyawa medhun ning jero weteng 9 wulan metu tembange apa? Mijil. Mijil niku napa? Lair. Nek mijil lanang akeh wedhus loro daftar ulang. Nek mijil wadon siji lah nek wandu 1,5 lah wes ta. Iki mijil. Lah nek pun bar mijil menungso kesusul tembang kinanti cilik-cilik niki nggih sak kinanti. Sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji ora gelem ngaji saduk kaplok. Wayang ngaji niki. Cah cilik-cilik niki wayang ngaji kok layangan ketok layangane. Wayang ngaji kok ngegame banteng handphone. Bar ngaji tukok nama ning. Lho, iki nanti wajib diulang ngaji sampai nek duwe anak cilik-cilik lebok KTP ki ra gelem ngaji saduk. Sebab nopo? Ki nanti kok lolos rasa ngoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang sinom bakal dadi si enom wis mulai ndap blek kandhanane angel wong wis enom numpak mio pario weng meniku. Napa malih nek wis bar tembang sinom tembange asmara ndono wis mulai kesusul ketaman asmara tuturane angel tae kucing rasa ayo wis angel I love you mo kabeh wis ngalami. Loro paling angel niku asmara ndono mencret ombeni terus stop mari
sirah ngelu bodrek waras. Kangen. Wah. Adus ora, mangan ora, ngising separo ra iso metu. Hamkon, kumprung. Niku asmara dono. Nah bar tembang asmara dono menungso kesusul tembang gambo. Jumbuhe lanang wedok bangun rumah tangga rabi wis duwe masalah dhewe angel kandhanane. Kabeh ngalami nek wis bar gambo kesusul tembang dandang gula, ketemu dandang uripe pahit, ketemu gula legi. Nek entuk bojo bagus ganteng duwite akeh gula, entuk bojo wis ora tau ndek duwit rupane elek senengane ngeslot pahit merasakan manis pahitnya kehidupan we dandang gula. Nggih kabeh ngalami nek wis dandang gula niku aduh bayar listrik mumet, bayar katok mumet. Nggih, bojo ngomel mumet. Nah, dandang gula niki pun begitu rampung kesusul tembang durma. Napa durma? Waktunya berdharma bakti, cara pelem metu wae, gedang metu wae, pari metu wae. Mana buah kehidupanmu? Nek duwe bondo mana harta yang kamu sumbangkan? Nek duwe ilmu mana ilmu yang kamu berikan? Nek duwe tenaga mana tenaga yang kamu sumbangkan? Khairun nas anfa'uhum linnas. Lho iki durma. Cara wit wayahe berbuah, pelem ra metu wae tebang. Menungso ra metu wae mosok ditebang. Ana sing berdharma dadi camat, dadi lurah, dadi poli, dharma bakti hidup. Tembang durma. Nah nek wis durma niki wis dilakoni, hati-hati kok ora dilakoni apa dilakoni, cepat atau lambat menungso pasti kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu mungkur wisan. Mripat wis mulai lamur, untu wis mulai protol, maune salak letak pecah saiki mangan jadabe untune copot. Maune bal-balan lapangan kuat saniki nguber putune ora gelem adus melet. Nah ya. Sing sinom tato naga mangap kok wis mengkeret dadi gambar cacing ki wis pangkur, wis wayahe mungkur wis nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyo iya golek dalang padang. Nggih boten. Niki wis pangkur rata-rata mriki niki. Sing niki tesih sinom gagah-gagah. Ana sing asmarandana. Ana sing dandang gula ke mumet niki. Aduh ya nyong. Priwe yo nyong. Omahe nyong sertifikate katut ning BRI ke kepriwe. Kuwi dandang gula kuwi pokoke. Ana sing pangkur esuk sore sing dipikir untune copot, dengkule linu nggih. Ya niku pangkur wis wayahe mungkur saka donya. Nek wis bar pangkur menungso kesusul tembang megat pegat ruhe mati. Terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong sluku-sluku batok lebokna lawang Yut, makane wong tuwek jenengane buyut, siap-siap mlebu lawang Yut. Petuk malaikat mongkar takoni maning marbuka. Allahu rabbung Allah. Jare malaikat mongkar ki goblok apa gemblung apa ki kepriwe? Allah tawapuke dibiti tak biti. Tempeleng kali molo ekat wak gitu. Begitu arep tahan kali malaikat rokib aja kepriwe ya muni Allah masak Allah Allah. Iya kiye rasa dinesoni dari malaikat rokib. Ngapa rokib rentuk dinesoni? Kiye ilat Cimanggu. Lah ngapa nek ilat Cimanggu? Iya ra duwe ali baktak duweni hono coroko kiye ana caraka. Oh iya endi catetane ngajine? Ya iya lho wong wis gelem ngaji ki ya catetane nyong. Nah.
Bukune malaikat rokib dibuka, wis ngaji iya. Anas lapanan ngaji, Isra Mi'raj ngaji, peringatan napa mon pengajian ngaji, berarti wong iki wis gelem belajar. Lah, tapi kok catatane Rika kok turu kayak kepriwe? Ya turu ya ora apa-apa, ngaji ki nek melek matane ngaji matane. Nek ngrungokna kupinge ngaji. Lah nek turu bokonge ke sing ngaji. Wis sak ilere. Ya wis nek ngono bokonge kan mlebu surga karena mau bokonge mlebu swarga. Ya bokong tok, ya wis lah pokoke mlebu lho. Lah mulane nek ana pelajaran-pelajaran menyebut asma Allah, belajar teko nek ngaji senajan turu ben kecatet matine wong ngaji. Nek ana tarekah melu, engko lak diulang nyebut asmane Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, lambene diulang ya Allah ya Allah. Engko mripate diulang ya Allah ya Allah kon melek. Pas latihan ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya. Tangane diulang nyebut asmane Allah, cekeli tas ndase kongkon gedhe bokong dilungguh dengkul sila. Soalnya ben iso nyebut asmane Allah, soalnya ndas iki masih ora muni iso omong. Kepala ini bisa ngomong. Tak nedit gelem ora? Omong. Tempiling ora? Itu apa namanya tangan, pinter omong ya tangan. Apa kok ora? Elek. Tangan pinter omong tangan. Dah. Mulai dicekeli tasbih nih gitu ya Allah. Supaya napa kabeh nyebut asmane Allah, sirai kejedot subhanallah, pecak telek masya Allah. Lha enggak lah ngentut alhamdulillah. Lho ya Allah, niku sing gelem belajar, nek ora gelem belajar ya marabbuka. Marabbuka. Pak canggah gulune langsung wedi ndelok akhirat dadi wareng. Wareng ini wedi lho akhirat mulai pitik sing wedinan pitik wareng. Cemplung nang neraka diudek. Angkat gantung kayak siwur dikit-dikit. Tutuk modal madil kotarangan bodol, gocek ajur mumur kaya gedebok so mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng dek udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok. Iya, lelengan ini kan pelajaran nenek moyang kita hebatnya luar biasa. Enggak lah bareng lagu mau copat ketemu kayak musik gamelan selindro lah munine napa nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gung. Urip iku nang ning nang nong ya nang kene ya nongko. No kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pitik. Duh, urip iki ya wis ngono iku kadang apik, kadang elek, kadang ning kene nabuh terbang nang kanan nabuh bokong ya kowe. Kadang ning kene yasinan ning kono gaplek. Ya wis. Kadang maca Quran, kadang maca wong udah. Ya urip kaya kowe, kadang apik, kadang elek, nang ning nang nong ya nang kene ya nongko. No, nek pengen pungkasan apik dang gong, dang balik nang Sang Hyang Agung, dang bali nang Gusti Allah. Lah wong Cimanggu orang ngerti kiye. Nang ning nang nong, nang ning nang nong, dang. Nang ning nang nong, dang. Dang kluduk ngono ya priwe Kang aja kayak kowe. Gemblung. Lah, jadi pelajaran itu menyeluruh. Semua orang diajarkan untuk mengetahui bahwa akhir kehidupan itu kembali kepada Allah nang langit kana. Makanya awak dhewe diulang sholat supaya gak ada sistem online.
Makanya kan diajari sholat. Soalnya gue online mereka di dunia dikasih pemancar namanya Ka'bah. Neng kono ono Ka'bah Baitul Makmur, pemancar Ka'bah dirile kalian Cimanggu jenenge Masjid Al-Huda ge. Apa? Sabilun Najah. Ini ki pemancar lokal. Makanya sinyalnya kadang hilang. Biasa wong sinyale adoh nggih. Nek nang Mekah sinyale utuh Allahu Akbar, anteng utuh sinyale. Sabilun Najah ya sinyale ilang. Allahu Akbar. Delap sinyale. Manteng sinyale Allahu Akbar. Inni wajjahtu wajhiya. Ana bakso sinyale ilang. Ting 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 bakso ya. Sinyale hilang. Allahu Akbar. Ana udan sinyale hilang. Gara-gara ya Allah kabahe nyong udanan. Allahu Akbar. Inni wajjahtu wajhiya. Ana sarung bolong be sinyale hilang. Be sarunge bolong Allahu Akbar. Imame bangun sinyal Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe ngapa imam kiye ngapa nyong wis kudu ngising suwe temen sesuk awas nek kiye imame maning minggat nyong ganti pindah masjid. Sinyale ilang wong jenenge online. Mulane ya wis plano kita panjenengan sedaya niku diulangi online. Nah iki saiki sampean ning kene. Sampeyan iso mbayangno ora? Zaman biyen waktu sahabat diajari online pertama. Kita ulangi sampean. Jadi sahabat itu diulangi salat pertama, bangun online kuwi. Ya mumet. Soalnya pangerane ora keton. Allahu Akbar. Kanjeng Nabi Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar kena tetringane Nabi, masuk wifi-ne Nabi ya online sing liyane wong urung tahu diulang. Salat pertama wong salat itu pelajaran pertama wong urung tahu sadurunge. Apa keton ya Gusti Allahne ya ora ya. Lho biasanya zaman Arab kan nek nyep salat ono patung. Ini enggak ada apa-apa tiba-tiba. Keton ra Gusti Allahne ora ya wis pray ora keton. Libur ya. Wah akhirnya sing sholat ya sholat, sing ribut ning mburi rusak. Akhirnya karo Kanjeng Nabi takoni ngapake ning mburi ribut bae. Angel Gusti. Lah kenapa angel? Gusti Allahne ora keton. Kanjeng Nabi nesu mboten. Ya Allah, umat kula mboten saged ya Allah. Niki pripun? Ya kandhani bae jarene Allah ngutus malaikat Jibril. Ubudullaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Beribadalah kamu kepada Allah, salatlah seolah-olah kamu lihat Allah. Kalau kamu nggak lihat Allah, yakin Allah lihat kamu. Oh, jadi salat itu cuma yang penting merasa dilihat Allah. Iya, pokoknya ngonten mawon, wis kaya kowe katanya. Kang, wis anak penjelasannya pripun jeung Nabi, salat kepada Allah seolah-olah kamu lihat. Kamu kalau nggak lihat, yakin Allah lihat kamu. Oh, lah nek cuman ngoten mawon nggih gampang Gusti. Pokoknya yang penting rumangsa dideleng karo Allah. Iya, wis kaya kowe akhire. Allahu Akbar jauba dideleng Allah. Lah, itu pelajaran awal loh, salat awal ora kok seiki sekolah TK salat zaman biyen. Allahu Akbar coba dideleng Allah. Kan pelajarannya yang penting rumangsa disawang Gusti Allah. Allahu Akbar. Makanya akhirnya sahabat iso salat karena nopo? Masih ora weruh Allah, yang penting rumangsa dideleng karo Allah. Lah akhirnya salat iku kabeh iso, sing nang ngarep iso sebab online, sing nang mburi iso sebab rumangsa disawang Allah. Allahu Akbar. Ting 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 bakso ya. Oleh ora ana sing larang, oleh. Tapi senajan krungu bakso, aja lali sampean diawasi Gusti
Allah, maka ngrungokno bakso oleh, sing ora oleh 2 mangkok Pak, ora oleh niku batal. Loh, Allahu Akbar, sarunge bolong. Oleh sampean delok sarung bolong, tapi aja lali sampean delok sarung bolong iku diawasi Allah. Mula delok sarung bolong oleh, sing ora oleh dicunyuk-nyuk, ora oleh niku batal. Loh, akhirnya ternyata sholat itu tidak susah. Mulane aja kok terus iki rasa salate susah, wong sing penting dilakoni. Akhirnya sahabat iso sholat anteng soalnya rumangsa didelok Gusti Allah. Setelah itu nanya lagi, wis anteng, kok wis anteng? Nggih pun rumangsa disawang Allah. Apa ge suwek? Raine nyong ora? Oh ora, aman nyong raine. Jangan si raine nyong sing suwek. Gemblung yang tekan ngomong. Tuh akhirnya para sahabat itu iso sholat karena nggak angel, yang penting merasa dilihat Allah. Sampai akhirnya sahabat takon, sahabat pengoyo badui yo kada. Loh, yang Nabi. Nah, Gusti Allah lihat delok wong sholat itu keng pundi, keng mriku apa keng mriku katanya. Nah, ora usah ya Allah, umat kula takok malih. Jenengan lihat delok keng mriku napa harus kandhane idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Nek ana sing takok bab aku Muhammad, kandhane aku iki cerak, aku dekat dan aku akan memberi apa yang mereka minta. Lho Kang, jare Allah dekat akan memberi. Oh, Gusti Allah iso dijaluki? Iya, bisa dijaluki. Akhirnya orang mikir Gusti Allah kok arah pundi, tapi begitu ngerti Allah iso dijaluki, berangkat sholat untuk meminta. Akhirnya gawa proposal, ya tertib. Allahu Akbar, ya Allah, jaluk suki ya Allah. Lu akhirnya pada naik ke kelas 2, sholat niat meminta. Mulane ana wong sholat niku wis wani njaluk, berarti wis ora njaluk karo liyane Allah. Berarti naik ke kelas 2 sholat orang minta. Nah, begitu permintaannya dituruti, semuanya seneng. Akhirnya timbul kerinduan kepada Allah, kangen karo Allah kayak wong pacaran. Dan niku napa sidar apa bicara apa? Desa napa niki? Sarejo dadi niku nek wis mundhak kelas 3 wis apik, wis mulai kangen salat. Kaya wong pacaran. Sedina ora ketemu ya pengen ketemu, zuhur karo asar, iseni salat sunat. Isya karo subuh kok adoh wis kangen salat tahajud. Subuh kali zuhur kesuwen salat duha. Ini orang sudah mulai rindu. Nah, ini kelas 3 wis mulai kangen karo Gusti Allah. Sak kampung paling tinggal 5. Liyane ranana. Lah mulane wis kaya wong pacaran ngeten iki. Kangen. Sampeyan iso ngrasakno kangen ora? Gombal. Iki kelas 3 mangkane nek wong wis kangen iki diundang jam 4, jam 2 wis adus, wis kangen. Merasa rindu. Nah nek wis kangen dikongkon ya manut. Kaya wong pacaran, aja udut ya ora udut. Aja maling ya aja maling. Makanya tiang nek pun sholat di kelas 3 niku saged tanha anil faksha iwal mungkar. Dan niku kelas 3 sak kampung wis angel niku paling wong 5 wis apik niku. Nah setelah itu, setelah rindu kangen kepada Allah, sholat itu naik ke kelas apa? Menghamba, jadi hamba Allah, jadi budaknya Allah. Contohnya gampang, lurah niki hambanya bupati. Jam 1 bengi lagi ditelepon bupati, mesti moro. Lagi kumpul bojo, leren dik ya, ditimbali Pak Bupati, budal nyongku terus nemaning. Loh, seperti itu kerinduan yang menghamba. Kongkon golet martabak ya budal
Sampeyan urung kelas sakmono mulane wis rasa dibakas timbangane mumet. Nggih ta? Sampeyan rasa dibakas. Nek kelas niki wis salate ora butuh adzan. Ana adzan ora eneng adzan budal nek wis kelas niki. Bahkan urung ana adzan wis ngenteni ning masjid wong wis kangen. Oke. Lah kelas 5 niku mundak akhirnya sampai di kelas orang tertinggi salat nopo pun bolo karo Allah. Ikine wis neng Allah. Ana indadzanni abdi bil liman dzakaroni. Aku apa katamu lah yang penting kamu ingat sama aku kelas wali. Awak dhewe niki ora kelas loro, ora kelas telu, ora kelas 1. Makanya ben krungu adzan Allahu Akbar adzan maning. Kelas koyo-koyo. Nang kita koyo-koyo ya Allah kenapa iki adzan maning. Mulane kelas 1 niku krungu adzan ora moro, sampai kiai ini pegel ngenteni. Zuhur setengah rolas iso mundur setengah loro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urung moro, isih enak koyo-koyo ngurus wedhus ning sawah ning napa. Ya ini sabar ngenteni Robbana ya Robbana. Ya urung teko. Ana teko loro malah udut nyere masjid. Ya ini pegel ngenteni wis pegel atine tombo ati. Wis pegel ya nambani atine dewek. Orang mlebu-mlebu akhirnya kiai ini ngamuk dinteni wis kepegelen orang mlebu akhirnya diuruki anjang-anjang. Lah nggih mulane awak dhewe niki rata-rata isih ning kelas siji. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Suwe ya ngapa wong iki ngimame. Terus ana Allahu Akbar. Wong matane rung iso salat yo nyetop apa ya imam nyong. Nah ya Allah, tapi senajan kelas 1 kita sudah masuk golongan orang salat. Mulane sampeyan iku ora khusyuk ora sah. Jare sapa kowe kelas 5. Awak dhewe nyonge kelas 1 kaya catekan iku lho. Caplai grup. Salat sekolah mloya mlayu oli sing penting ora ilang teko sekolahan. Dadi mulane sampeyan aja ribut salatmu rasa jare sapa wong salat iki zaman sahabat kowe limang kelas. Nah iki sing kelas koyo ya kelas ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu ya roka. Lah ya nek kelas sing penghamba mau ya iku wis abot kelas dhuwur. Wong dorone omahe rusak ya dandani, masjid omahe dandani. Kerane elek tukokna niku kelas 4 wisan. Atau kelas 3. Nek kelas koyo-koyo weruh keran rusak ya pindah deh adom ini. Iki rusak aja ning masjid ketarikan. Dari masjid Sabilun Najah ngono nyumbang 200.000 ora diumumno nesu. Lah nyong wis nyumbang ora diumumno Jumatan malah jenenge nyong ora dianakno ki kepriwe wong gemblung kae mame. Takmire ki pilih kasih. Siapa sing ora nyumbang. Lah niku ya Allah, karena panjang kita akan kembali ke titik di langit ketu. Makanya online no latihan Allahu Akbar. Wis kaya-kaya, wis kaya nelpon ada titit-titit ngoten niku. Lho makanya kita ini Masya Allah Alhamdulillah ya. Jadi pelajaran masa depan ini sebenarnya sudah diajarkan semuanya pas Isra Mi'raj. Karena menungso juga dari sana sami mawon. Dari sana. Nah kita akan kembali ke sana. Mulane nek balik rono monggo ayo sing hati-hati golek sangu ning kene sing akeh aja kelalen amma ba'du. Lho niki nembe mukadimah kula. Lho dereng mulai ngaji. Lagi pembukaan ya jam pira ke?
Aja terus-terus kayak kowe. 12:29. Ana sak jam ki mau. Luwe wis. Kuat temen iki. Ora kudungan ora apa kuat temen ki ponge. Ah hebat ya, panas. Iya, nyong ya bisa ngomong nyong. Tapi elek ya kalau ngomong nyong ngoten ya. Ora cocok ya. Rupane ora rupa Cilacap. Rupa Cilacap kan kayak kowe. Kenapa? Lah. Jadi sampean niku ning kene ini diajarkan Rasulullah Isra Mi'raj ditunjukkan iki lho sesuk yang tempat pulangnya menungso iki ning kene iki lho kayak kampunge kene. Maka masjid adalah jalan di mana kita akan kembali selamat sangkan paraning dumadi semoga-moga sedaya barokah sedanten manfaat ya urip kita panjenengan sedaya sae turunane sae, bandane sae, anak putune sae, sedaya sae. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin. Hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanika Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin. Hikmati kawan sirah rahmatak wa takirna manisna duluka ya Allah ija'al auladana dzurriyyatina talamidan alil malil khair alibadal muslimin qiyamah binurul iman wa usul maqasidana maqasidana akhirat kan halaban wa azan ya Allah bihaqqi rabbana naskang tumidurriyati biwatin ghairi dzarrin tabatakal muharram rabbana liyuqimus sholata faj'al abidun nasi tawi ilahi marzuqna yashkurun ya abaina ummatina masyayikhina wajidati wajidimul masyayikh Raja dadi jami usul lima fillahu marhamu ma fa'fanhum Allah majal qabr mutabaradil jinan Allah majal mutar jamin qubna lahum Rasulullah fi aqnuna rijla rabbika radiyatan maradiyah fadkhuli fa'imul jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi wasallam Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin sirril Fatihah ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.